original. Yo.
ora. Ah. Ah. Alah. Eh. Karo Kai mirip ya. Blek. Mirip. Cerit. Thank you.
Nak. Nurli anake wong tani. Cerit. Iki lho kaya nom-nomanku kan. Iya. Nek tak sawang yo mirip. Tapi aku ora ndek tekek. Dene tekek. Nurli ku ora tekek, tekok. Lah nek sing teko ki nomane Jarot kae. Tekeke piye Mbak Nurli? Iya. Yuk. Hei. Oh ya. Ayo, Elta Kasana, ayo. Sing terima ya ta. Mosok dari Nurli mirip kowe pas nom. Sing terima ya ora apa-apa. Arep padha resan wis ben ora apa-apa. Terima nota.
La ya. Karangan Satori Cina. Wey. Yo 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 yo. Ibrahim koroban koroban judi terbaik. Ayo.
awas rot, awas rot, awas rot, awas rot. Apa Kiri cae, awas. jaga barang bawaanmu Rot. Awas rot. Iya. Awas rot. Bugis anggere semantek dokter kene rawat di penyakit apa-apa. Tumor lebih sikat. Iya. Iya. Karena Ibunya mau dalam. apa? Dek Beni apa-apa? Kasunyatan. Oke. Kasunyatan. Bu, Oh rapi. Pak Mamin. Oh, Pak iya. Mamin. Pak Mamin nyuwun Ya. lagu Kasunyatan. Kasunyatan. Pak Mamin. Ya. Nggih. Mak pun paring nggih. Pak Mamin terima kasih. Nggih, matur Ibu suwun. Mamin, Pak Mamin. Mas Pun Kapur, paring dalem ya, nggih. minta lagu kasunyatan ini Kasunyatan. memakai jalur tol. Jalur jalur tol kuwi. cepat. Jalur lanang. Jalur cepat. Ngawur, jalur cepat iki jalur. Terima kasih Pak Mamin Ibu. Nggih. Pakai Nggih. jalur tol ya. Delok, iki apa to Mas? Lagune Kasunyatan. Udu iki lho. Oh, niki Pak Mamin mau nyuwun lagune kasunyatan. Kasunyatan. Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu, para juragan-juragan ampun panas lho. Wis biasa mawon ampun panas. Santai.
Mangke mbok menawi Pak Sugeng nggih gadah keremenan lagon. Ya, leres. Ngendika kemawon mangke mbok menawi rencang-rencang saged ngaturaken dipun aturaken. Saking kata-kata garangan Scott Ugi Kusuma Laras Percussion. Ada dari Danang Bro. Oke, Ya, gimana, nanti dituruti kasunyatan itu di babak yang spesial. Ya, Pak Mamin nanti ditunggu Siap. di babak Kewan Alas kita hadirkan launching lagunya kasunyatan. Nggih. Mereka Pun ini tenggo- digarap spesial karo kanca-kanca garangan. Oh mekaten nggih. Heeh, bener. Pun tenggo sak wetawis Di nggih. Tenggo Sawentawis. Nggih, monggo. Ya, saiki maret Mas saya apa gimana? Mas saya. Nggih, monggo pun aturaken tembang ingkang saklajengipun saking kadang-kadang garangan Scott original. Yo. Juga dari teman-teman Kusuma Laras Percussion didukung ada sound system dari Danang Pro ke Manti Lighting. Terima kasih. Ya, terima kasih. Yo. Juga tidak lupa ada teman-teman kita Bams Production Tuh. yang selalu membersamai juga Iya. menyertai teman-teman karangan Scott original dimanapun berada. Kostum, Sandangannya iya. ya resik-resik ya Mas Kabul ya. Tuh. Wangi-wangi. Nek tinggu mbak-mbak ngene kan ayo dadi manglingi ya. Cak. Bener, jam ketok ayu. Coba nek nulis sing nganggo. Oh, kurang nganggo kain. Ah, mbak-mbak sing nganggo. Wis tambah. tau lho nuli dek turunggo sinden kae ayu tenan nganti kok dongklak. Iya. Dek ning pathoke nganti kok dongklak. dibokok. Mulia nur ora getuni kok tinggal mulih ora apa-apa. Monggo. Monggo pun maringi mergi nur lihat sing medal monggo. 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 Ora apa-apa ditinggal. Aja sia-sia ngentos. Ora bidur kok tinggal ora apa-apa. Ya lagunya napa menika? Katerna Sejati. Oh nggih. Mas saya diteruske ya Katerna Sejati. Aku dijajarke Jarot. Ya, monggo. Oke, Mas Kabul Mas Jarot, Halo, halo. geng pelantang sudah. Ya. Nah, iki geng-gengan saiki sidene. Geng pelantang sampun sak menika gentik. Iki mamine mami. Nggih. Mami. Terus Mami mengko ayo. masih disupit itu Mas. Mas Dwi ya namanya, Dek Dwi. Dek, Jaluk lagu apa? Minta lagu apa nanti? Minta lagu apa nang? Minta lagu apa, Dek? Apa gak ada bagus? Apa lagunya apa? Sing disenengi apa? Lagunya apa? Ayun-ayun. Weh. Go. Langsung menggelung. Apa le? Nah, kukur-kukur godrek to le. Lagunya apa, Mes? Apa le? Oh, Apa? mbuh urung. Jengkang sama pun paringi setunggal boko Siap. setunggal. Nggih, nggih. Pun Kanca-kanca dari diucapkan Karas juga terima kasih kepada Donat Kentang Kentung ya. Betul. Selalu diberi informasikan kepada seluruh bolo garangan, Kak. Pokoknya jangan lupa untuk selalu kita kasih untuk mengingatkan jadwal garangan. Setelah ini nanti di mana, Cak? Besok tanggal Setelah berapa? Ini kita tanggal 5. Oh ya, Tanggal 5 Oktober ada di Semen Gunung Kidul. Betul. Selalu dicatat tanggalnya ya. Tanggal 11. 11 Oktober ada di Sambi. Sambi. Betul sekali. Ya. Kemudian ada di tanggal 12 12 kita ada di Logandeng. Logandeng. Gila kok aku ora dijak karepmu kepiye ya? Urung Makane kemarin nek- di WA. makane nek di WA, rembukan. di WA. Yo. Sinyale pendek dicas ya, Sing Cak. dibukai grup barang ra grup RT. Kowe iki ngapa lho, Nes? Senengane iki lho. Apa? Apa, Mas? Oh, 17. Oh, 27. 27 kok. 27. Kita berdoa tanggal 10 Oktober dadi ya Mas Dias. Amin. Kita kok Mas Dias malah sedih. Ayo iki apa? Lelagon apapun paringi tarian dulu. Ya, wah, ayo Mas. Apa, Mas? Berkotara muni Mas. Yo genti, ayo genti. Ayo. Genti geng. Yo, geng. Gangster. Oh, Gangster karo hamster. Yesus Kristus Mitra.
simpati. Gentenan kon ngems Oh ya. iya. Oke. Selamat malam Mbak Nurli. Selamat malam. Aduh mikir Ya, urip sudah dikasih. Bukit Ya, Berbunga. Bukit Berbunga Iya. sudah ya. Oh, aku tadi Ya, luar biasa. Ya, aku tadi Jarot. Oh, Ya dadi aku tadi Jarot. kabal. Oh, kok sik nek Kabal. sak pendek iki senengane. No, jajal nek Jarot. Ibu-ibu, pripun iki Bu? Kula dadi Jarot Dadi kabel. Oh dadi kabel. Sugeng sonten Bapak Ibu. Sampun jajan napa dereng niki bau? Oh, Ya jaran. Nek jarot biasanya salto. Jarot biasanya salto. Kira piye? Kok dadi Jarot ya kon. Lah aku nek dadi sak penting kepiye? Lah piye cak pendeng? Ndeng ngangguren dindeng. Ndeng ngangguren dindeng. Ndeng. Ngangguren dindeng. Cak pendeng mikir rusak. Orang ngamuk lho, Cak. Cak penting orang ngamuk lho iki. Ora. Oh ya nek cak pendeng jadi Oh banteng. Ora-ora iki sak banjure apa, Mas? Oh iya. MC Nelek. Oke. MC Nelek yo. MC Nelek. Iki dadi Nurli, dadi Dadi Nurli, jajal nek Nurli Eh, dadi aku, Bu, Jajal Nurli aku. ngateko. Dadi aku ya. Nek dadi Nurli piye? Kowe kakak aku, kowe bojoku. Injih, Mas. Kowe Rasiska. Pak Eko. Injih, Mas. Mas. Kowe iki kon dadi Nurli ora lutung. Lah yo Nur. Kate Nurli apa? kene guyu kok lutung. Kaya beruk. Kowe nek mbesut ngantek kaya wadare mason. Garangan squad original passwordnya. Ihi cerit. Yo. Halo Ibu. Ho. Ho. Jamaah. Bul pete. Ya. Apa ki Mas Rudi? Ditarik apa? Oh, Mbak. Oh, Mbak, iya, Mbak. Ayo. Oh, karo wadare Lah, mason. Lah sing dadi mbake Dembi sapa? Nurli. Nurli. Ya. Oh berarti pasangannya DDW. Ya. Mbak Lho mbok ngedan mbok pateni kowe ngopo. Tak gantung. Aku jaluk dikawinke Iki Nurli po sapa? Nurli, Ora Nurli. Jamilah iki. Nurli, Oh, Jamil Mbak aja, Jamil Jamilah. aja, Jamil aja. karo sapa Kowe iki jam milah apa jam 5? Kuwi iki pangan mengi gitu. Mbak kan Mbak Jamilah. Jamilah kok mengi ora enek. Wah Jarot sing iso ki. Karo sapa Nah, iki apik. Iki cengkoke Pak Mudi iki. Sing penting ana jempole. Betul, benar. Nah, nek jempole yo wagu yo, Cak. Ayo wagu nek ana jempole. Ayo Mak Lintang Asmara. Ayo. Ora iso nirokke aku. Ayo Mas Jarot PW berdiri ayo. Ikut saya. Ayo ikut saya. Ikut saya Mas Jarot PW. Mbak Feni PW juga berdiri ikut saya. Yuk.
simbok weteng kuluwe ana kedan aku tukokno simbok goyang rot aku wis gede ana prawan aku takokno lulusan Sanggar Sanggar Kecono luwes Doling-doling katane abang dicampuri kelapa parutan doling-doling ada duit kanggo nikahan iya doling iya kok pangestu yo kok iya Sarap sap Sak pendek. Yeay. simbok pilih weteng kuluwe luwe ya dus ana telol Piye. aku tukokno simbok apa meneh nggonku wis gedhe aku wis piro gedhe le ana rondo coba takokno Tolit-tolit katanya Yuk. ora iso nek kae. Wah. Nggih. Mantep edoan sampun Mas Jarot. Sampun sak pendek. Wektune oyak-oyak. Oke, siap. Ditarik rumiyin monggo. Ya dulangi cak. Cik, Ya. monggo. Sikat Mas Ipan monggo. Yo, persiapan karangan squad original. Yo, Yoi. kondur. Yo. Hahaha. Ayo, hi. Seret. Ayo, walah. Ora gelem. Ora gelem. Suruh lupa tak lupa. Suruh lupa tak lupa. Makin hari makin disayang. Makin hari makin disayang. Kene Pak sing dadi Pak. Sembuh. Iki. Oh Maryam to. Ora iki yang apa to, Pan? Ngapa marsinem ki? Sing ditarik Maryam sing maji marjimpe. Marjimpe bareng. Ate enek basa marjimpe nggonamu ki ya. Ya padha ngono lho. Padha. Mari kawan kita bergembira penuh sukacita bersama
Garangan kuat jadinya Indonesia. Yuk. Sun Sarati Dupo ratus. Jero bali menyang raga. Aja nganti ninggal janji setia. Hey, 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 yo, hey, yo, hey, yo, hey, yo, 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 yo menyang kamar kayanganmu dhewe. Aja nganti tinggal wisuda. Komando tengah apik-apik. Oke. Apik. Ngono. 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 Oh iya. Iya. Karang kabel wis tuwa. Manggo pepetan saiki. Yung jan parah. Yuk. Dek biyen dek lagi bisa ketemu. Kangen yen ra ketemu. Nyatane saiki sliramu nyitra janji lunga tanpa pamit medhot tresno kang suci. Februari aku kenal sliramu. Bulan Februari kok tega ninggalke aku. Yo wis iki pancen nasibku. Yo wis iki pancen kelakon. Yo. Bisa gak? Bisa keri bisa gak keri. Ayo.
terpuji melayani segala penyakit. Iya. Ora. Nah, dijok meneh kambange lho. Yo. Hari yang mantap. Sos. Bowena bro. Ayo Ben. Onurli. Ayo. Semane tutur manis segawe sliramu yen semane suci tansah iso dadi ngawiji. Sadilan lovers, terima kasih. Yuk, yuk. Yuk. HU. Kau ini apa? Yuk. Yuk, Kau ini apa? yuk. Yo. Yuk. Sangka, ringan
Ayo Nur, balik Nur, ayo Nur. Iya. Yeay. Yo. Ayo yo. Ayo Bali. Wah. Yo. Ayo. Wah, diopeni bojone dhewe-dhewe ayo. Diopeni Meis. Ayo. Kon jagal malah ditinggal lunga. Yeay. Elta dadi donat kentang kentung full topping. Ayo Meis. Dipedang Meis. Paling ora yo ngono. Petrus ki ngapa ta terus? Lah kepiye to ndek arek mandek bojone iki? Maya jagone kloro paling kauroyo aku setenge sedulur tani bebarengan padha tandur pari Srengenge nyunar ngulon parane manuke ngoceh ana wit-witan ana wit-witan ing jembruwit seneng atine alah katon asri donya saisine ing wayah Ukur apa, Mas Jarot? peteng karo rame suara
senenge sedulur tadi alah bebarengan padha nandur pari. Yuk, yuk. Tak sabar, tak sabar. Ngeri ngeri ngeri. Tak sabar, tak sabar. Ngeri ngeri ngeri. Tak sabar, tak sabar. Ngeri ngeri ngeri. Tak sabar, tak sabar. Ngeri ngeri. Yeah. Os. Sembuh. Yoi. Sikat. Was. Kau mbeni lek aja kok dus. Simul. Jarima. Edan. Mbah dituntun aja dicengkiwing. Kur digaret gulune cah. Kaya kucing. Kaya Nurli nek ngamuk bojone.